Nggih, sewu dipun keparengaken nggih. Nyun sewu. Bekti marak mono ngarsane Rama. Inggih Rama. Marak kula wonten ngarsanipun Kanjeng Rama menika kanthi karaharja kalis ing rubeda wal saking sambikala sungkem kula mugi konjuk Kanjeng Rama. Dak tampa ora lucu astuti kugenti sira. Sangat anggen kula mundi dadosaken jimat saklaminipun kula nderek suwita wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Kaget sira Rama timbal. Tentu kemawon manah kula menika kejot Rama dene kok njanur Gunung Katingaran Rama paring dawuh nimbali dhateng kula. Estunipun wonten wigatos menapa ta Rama? Yer yoga kudaneswa. Inggih. Ora ana liya gejaba. Anggonira durung kersa palakrama. Mongko Rama nganakake pisuwan anakku wigatine mundhut iguh pratikel sekabehing para nayakan praja kang padha ngadhep ana masa. Lan apa kang dadi pawadanmu nggih sira durung kersa palakrama. Lepat nyun sih pangapunten dalem Rama. Sampun wala-wali kula menika matur menawi kula menika dereng purun dipun mengkuti ing salah satunggalipun priya amargi kula menika tasih kepengin bekti caket lelados dhateng Rama. Lepat nyun pangapunten Rama. Yer daneswa. Inggih. Rama nganti bingung sekabehing para nalendra raja panglamar kalebu salah sawijining pepatih saka Blambangan diutus marang Ratu Gustine supaya nglamar marang sliramu. Mula nggih Rama mawantu-wantu yen to sira durung kersa ndak paringi purba supaya paring wangsulan marang Kakang Jalibang. Kula kedah matur kalian utusan ing Blambangan menika. Yo ndak parengake. Ngono Kakang Patih Jalibang. Nuwun kula sinuwun. Sira mireng dhewe apa kang dadi ngendikaku. Inggih, supaya sira ora sambung. Lidah sinambung. Ngendikane Yoga Kudaneswara. Lho nggih. Nyuwun sewu Rati. Caket mriki Rati Majeng. Oh nggih, nggih Suwayu nggih. Nyuwun pangapunten Nggih Kesuwayu. sampun wonten mriku kemawon. Nggih. Nyuwun sewu pisanak pepatih saking Blambangan. Asmanipun Kula Menak Jalibang. Minak Jalibang. Lho, nggih. Sewu. Kula tak nyuwun prisa. Inggih. Mboten ateges kula menika badhe menapa nggih pawadan utawi nampik menapa ingkang dados kersa panjenengan menika mboten ananging kula badhe nyuwun prisa. Lho nggih. Nyun sewu, tiyang bebrayan menika nek kedah alelandasan raos tresna apa inggih to? Inggih. Kekalihipun kedah sami tresnanipun. Kamangka tresna menika tuwa saking prentuling ati. Tiyang bebrayan menika yen to langgeng sami tresnanipun ngaten mbok bilih menika ingkang dados pawadan kula nyun sewu. Nyuwun pangapunten dalem Kesumayu. Menawi panjenengan dalem Kesumayu badhe nyuwun bebono. Bebono menapa kemawon kula sagah alambang. Mangke rumiyin wonten ing Kediri menika nek babakan Bondo Brono, Bronya Pice sak panunggalipun menika nek kathah nggih to? Tamat leres ngaten nggih. Nggih to, Dimas sak mulane Dimas. Nuwun sewu, Ya. Rama. Kepareng ingkang putrapun Suryaka munjuk atur wonten ngasanipun Rama Prabu. Ndak parengake. Mila leres munjuk aturipun kanggo Daneswari menika. Tiyang bebrayan menika mesinipun tresna sami tresnanipun. Sak menika kula nggadahi giripati mbaya Rama.
Mboten mawas menika Narapraja. Menika lari dusun. Bebasanipun lari pidak pejaraan kemawon. Ingkang wantun perang tanding kalian Suryaka ingkang saged ngasoraken yudanipun Suryaka menika ingkang badhe mboyong kanggo Daneswari minangka kagem ngayomi kanggo Daneswari ing mangkinipun Suryaka nuwun kados pundi Rama apa kang dadi pawadan menika sampun dados angkeping manah kula nggadahi gripatem boyo menika amrih supados kanggo Daneswari ing manggenipun supados langgeng anggenipun sami bebrayan kanggo ngayomi ing kraton Kediri. Inggih. Kakang Patih Minak Jalib. Nuwun kula sinuwun. Ngendikane putraku Daneswari apa dene sasangka. Nggih, sira mireng dhewe. Patih Jaliban. Kula sampun midanget atur kula wau. Nggih. Bilih panjenengan menawi badhe mboyong kanggo Daneswari. Nggih. Monggo kula aturi tindak wonten ing alun. Nggih. Mangke kula badhe paring tenggo Raden. Jangan dumateng panjenengan. Monggo kula tunggu Yang sepuh aksa kaya dene perkara iki jumbuh marang panggreta yen ta ing kraton Kediri bakal dadi ajanging peperangan mula Suryaka sira aja gawe lingsemira lan aja pisan-pisan sira gawe patine para kawula sing tanpa dosa. Sedaya estu kula estuaken atur pangandikanipun Kanjeng Rama. Mbok menawi ingkang putra badhe bangsulaken pepatih Jalibang saking Nusa Kambangan menika mawon. Kepareng Rama kula nyuwun pamit badhe nungka wontenipun Patih Jalibang menika. Pangestu kumbayi kang ati-ati. Sing ati-ati Dinten. Pareng pati-ati ya Rama Kakang Jluwang Patih Jluwang sira para mireng ingsun nimbali marang sira aja tok negake ya putraku Sansaka awat-awat aja nganti gawe dredah ana ing kraton Kediri rek ning sampun wijang pinang pun tambahi pangestu sampeyan dan sing ati-ati yang sepuh aksa monggo kawula dherekaken manjing wonten ing sanggar panjang nenuwun ing ngersaning Bathara Pangestu